kuwi iki ora rong telung jam iki lang mung desa iki. Ngondak mandek barang kok. Polar tenem. Itu ora ono, itu ora ada. Ora ono itu. Kae kok cemburu to wae. Bakal dokter apa yang naik ya? Kalau dokter apa kan? Tapi nak kerja ayo Eli. Mulak balik. Kalau dokter apa ini? Kalau dokter ayo Eli. Eli, kalau kesal lagi Eli. Tempat nak dokter ayo. Jelek kalau lagi kau sekolah lagi apa? Oh, cepu